Kena ning langkah ana wangke. Laku tak gedeng siramu sikil. Maju sajak. Sumbarmu koyo bisa dilaku siapa? Wong-wong Trajumas, metu ayo ademu lagi Raden Sanjoko. Iki lho kok walmi-walmi lho ya. Ngapa kok guyu bareng nyawang karo aku? Bareng mangerti Aku kuwi goleki senopati priya ing Trajumas. Ngopo dadak kowe sing metu? Sapa kowe ha? Raden Sanjoko Senopati Parangkencana. Oh, dadi Senopati Parangkencana Sanjoko ki kowe. Iya lho. Sanjoko? Heeh. Ana ya. Ya. Iki Senopati perang saka Trajumas. Lapo? Wujudmu kuwi wanita. Ana tetembungan. Ya. Wanita kuwi krubyuk kabutan Kinjung, mentelung kabutan Gelung. Kuwi yen wanita liya-liyane, yen Brajadewi ki ora. Ana sambung rapete apa kowe karo wong-wong ing Trajumas? Aku kadange Kamas Dipati saka Trajumas. Dulure Dirgopati. Iya. Ini ya Brajadewi. Apa? Sinaonono lelakon sing wis dumadi. Senopati priya pepatih ing Trajumas ora bisa tetandingan karo aku. Kabeh padha kapracondang. Aja ngias karo aku. Aja ngias karo aku kowe, ha? Eman-eman ragamu luwih becik kowe bali, nek perlu dulurmu kon maju ketemu karo aku. Rasa kowe ngeman karo aku. Kowe ning papan kene iki aku lan kowe iki musuh. Kok kowe ngeman karo aku? Tetep ora kena tak eman? Ora kena. Oh, kelak tak cuwing-cuwing padam. Ora bakal aku penting ngadepi karo kowe Sanjoko. Lagi ngono ae, anteng-anteng bocor. Ayo. Yes. Limpe aku ditelikuk. Wah, ora kena sepele sebule. Lah dalah. Wah, malah ana wong nyuluh tekeke. Mboten, Des. Kula mboten tiyang nyuluh tekek. Ora nyuluh tekek. Mboten. Nek ana nyuluh bekecot. Sanes. Golek walang. Lentu, Des. Lah sapa kowe? Takon gedhek. Kalau gepang. Waduh, sikilku ora kuat ngadeg. Saya nih, Des. Lah saya Napa? asam urat kumat. Mulane nek Dan niku hati-hati, Den. Ora ngono. Iki Jenengmu sapa? kula Permadi, Des. Permadi. Permati. Iki Oh, cah desa jenenge Permati. lah niku sing maringi simbok kula kok, Den. Ya wis ora apa-apa kuwi jeneng. Nggih. Ya. Ditepungke aku Raden Sanjoko. Anake bondo putune duit ponane gebang. Sampeyan niku Iya. kakirang sugih. Aku ora trimo sugih. Ning donyaku pirang-pirang. Walah. Kula niku percaya. Iya lho. Nyawang sandang penganggone sampeyan mawon kula nggumun. Kowe nek ora percaya kudune percaya. Niki
saking napa, Den? Iki lho. Ya kemas no. Katon Ngene iki ora usah ndopeng, Mas tak nggo dhewe lho. sandangane sampeyan kados Mas Melaku. Mulane kowe wong sugih yo ngene iki gambare. Nek ngono kowe sing nulungi aku. Nggih. Apik kowe iki. Apik. Apik kowe gelem tetulung karo aku. Lah kula niku mesake jenengan Ya wis kene ya di gandeng kowe sing nyambung uripku, kowe sing nulungi aku, wajib kowe nampa ganjaran saka aku. Alah mboten sah, Den. Hadiah. Kula niku tetulung sampeyan niku ikhlas. Nane. Mboten nyuwun peparing. Ngono kuwi jenenge kowe kenyek, tawane hadiah ganjaran ora gelem. Iki mumpung aku ikhlas lho. Kudune ditampa. Umpami mboten kula tampi. Wah, ya dosa malah ora apik. Kejawi nek katen kula nggih pulun. Tenan kowe sing nulungi aku. Nggih. Ngerti aku gelut karo wong wedok mau. Sampeyan gelut ditelepon prajurit wadon kula wau. Iya. Kula keprok ngangge rencek kula. Ning jane aku ya ora kalah ning ngalah iki. Mergo kono wedok ngono lho. Ngaten to? Iya. Enak ganjar. Pun minggat kok, Den. Ya wis aku matur nuwun. Nggih. Ganjaran iki ana loro lho, Di. Werna kalih. Heeh. Napa mawon? Kempel karo kepyar kira-kira mbok pilih ndi? Kempel kalih kepian. Iya. Wah, nggih. Nek ngaten kula nyuwun sing kempel mawon. Jaluk sing kempel. Nggih. Sebabe apa milih kempel? Kersanipun gampil anggen kula nggawa. Ora kejajar ya? Nggih. Pinter. Lungguh. Ya lungguh. Lungguh. Wong melarat nampa ganjaran wong sugih iki lungguh. Nggih. Pun kula nglungguh mboten napa-napa. Rada maju lho, maju. Wis barno arek nyamu barno, ora gadeg. Lah niki nggih masak teh mau Den. Ya wis ente maju. Nek kantuk kathah niku betul sade. Ora kleru lek milih Ta, kempel karo kepyar. nggih kula milih sing kempel. Sing kempel ben gampang nggo Malah nggawa. kula gawa kula beda langsung. Tamani ya, Di. Ganjaran sing kempel ya. Kok ngeten, Den? Lah kok Iya. kelemun-kelemun? Jadi nek kempel lemun-lemun. Nggih. Keliru milihmu. Wah, menawi ngaten kula nyuwun sing kempyar. Ada ngono wae. Rada maju. Nggih. Mau nih milih kepyar ya tetol. Kula tak nyuwun sing kempyar mawon. Ya. Nggih. Tamani ya, Di. Nggih. Yoi. Eh, Pelarat yang melu ngurus wong sugih. lah kok ngaten iki malah sing kempyar kok malah semelet iki. Jadi sing kempel lemun, Nggih. sing kepyar semelet. Nggih. Kowe sing ngono, iki sing pungkasan tamane ganjaran. Ganjaran iki selawase urip ora entek kowe eling terus. Saestu lho. Iya. Wah, menawi ngaten kula nyuwun sing niku mawon. Sing iki. Nggih. Ngono ya gado. Nggih. Jadi kowe nyuwun ganjaran sing pungkasan. Sing selawase urip ora entek. Eling Kowe terus. eling terus. Nganti mati kowe tetep eling. Mboten lali, Den. Ora bakalan. Iki sing kula jaluk, Den. Ngono. Nggih. Potong karo mangap Pak. Karo mangap lho. Ganjarane cara ambekanmu ben los. Ini mboten mangap, Ora pantes lho. mboten sae. Ora apik ganjarane ku ora iso mbok tampa. Nggih. Ya. Ganjarane wong sugih, ganjar wong melarat. Nggih. Mergo wong melarat melu nyampuri Kedangon, Den. Kula mangape. Ya iya ora apa-apa. Sakniki. Ben los. Los niku lho. Ya betul kabeh Pak. Nggih. Semangat. Ah, Nah, ini karo sepanjang ini nih. ngaten iki? Iya no. Mboten napa-napa ngaten nampi ganjaran. Apa ganjaran mau sugih kok. Ya. Nggih. Wes semadya. Nggih. Ya iki ganjaran. Wonten ora ono. Jebul kok malah ngono. Wong sugih ganjar wong melarat, duwe aku wong melarat. Niki mesti kancane pawongan sing aku cok niki kok. Kowe iki aja kesusah susu. Kok mboten angsal kesusu pripun?
Kowe kok arep mecok piyai iki sapa? Kula Permadi. Apa salahe? Iki mesti kancane pawangan kula wau. Sik, Ati kula pun kadung lara to. kancane wong kancane sapa? Lha niku sandang penganggone sami. Sapa? Raden Sancaka to lho. Lha mesti kancane to. Sik. Duwe aku Yen Raden Sancaka kuwi pancen putre Temenggung Brajawidya. saking barang Kencana. Lah niku Jono. Nanging yen piyai iki Pangeran Galih Kusuma putra ratu ing Parangkencana. Kanjeng Pangeran Galih Kusuma. Wis ayo dibaca. Ayo dibaca. Kula mboten ngertos nyuwun pangapunten Milih sing ndi sing dibaca. Mboten. Sapa jeneng Kula Permadi to, Lho. Permadi? Nggih. Kok iso kowe arep baca aku apa? War-waran. Rumaos kula niku sampean nggih kancane Raden Sancaka, tertamtu patrape nggih sami. Terus Niki wau kula ora diganjar kalih Raden Sancaka. Oh, diganjar. Nggih, Critane piye wong diganjar? Raden Sancaka niku rak gelut to, Nduk. Kalih Senopati wanita. Saking trajumas nek mboten kelentuk. terus Kula ngertos piye Mbak Raden Sancaka niku dituwun telikung. Lah nek kula niku ngertos mesake kula tulungi. Raden Sancaka uwal saking prajurit kala wau. Kula terus diganjar. kowe diganjar. Nggih. Ganjar apa wae? Walah. Ganjarane niku mboten umum kok, Ndara. Apa ganjarane? Kempel kalih kempiar. Rampung kempel kalih kempiar wis tunggal melih ganjarane. Walah mboten umum blas. Kuwi lak yo akeh to Permati, ora mung siji to. Lah nek wujude dhuwit ngaten nggih kula tampi. Lah wujude Malah kula dikecoki kok. dikecoki. Nggih. Wis Permati. Saiki aku wis bisa nampa kabeh atur. Wis ketok yen kowe kuwi gedhe darmamu bisa nyelametke Raden Sancaka. Kok upama ora kowe Raden Sancaka bakal kaperjaya wasa ing Trajumas. Mati Kula Ndara. gedhe darmamu pangeran. Ya apa? Pripun monggo dipun suruh gayawane. Alah mboten sak. Lho. Sik. Permati. Sing desa mawon. Iki ganjaran sing apik. Yen to mengko ganjarane ala aku sing tanggung jawab. Lah paling nggih sami. Aja Kalih Raden Sancaka kula pun kapok. Wis saiki tak sowanke ana Ayo. barang kecono. Ayo Napa? Saestu. wis Kecono, ya? tanggung jawab. Mboten kados Raden Sancaka. Ayo. Kejawi nek Monggo, pangeran, monggo. Monggo kula dherekaken. Kemudian sambungan kanan segera melekat. Paling Gus. Katon suwung sepemamring pendok yang berkokahanan. Mongko nalika semono aku wis paring marang sedhamu ngancangake tegese gilisake praniki nyasirep dene utusanku marang sliramu supaya golek sraya sapa kang bisa ngasorake wong-wong saka Trajumas nanging siji wae kok ora ana sing sayembara nganti peperangan durung ana kerampungane bareng unjuk lepat nyadong duka ing katos. iya Prasasat mider jagat angin kula nindakaken dawuh dalu. Basan munggah gunung mundhun jurang. iya Setunggal kemawon boten wonten. Ingkang ngupugi Patebaya lan dalu. Ngantos kula piyambak kodhek. Nanging rahayunipun sayembara kala wau dipun pupu anak kula piyambak. dipupu anakku Nalika
Nek ngono kuwi duwe anak pos. Nggih, mboten. Anaknya. Sanes. Jur, Sekolah daging kula piyambak. sik. Kuwi nayaka praja. Pangkatmu tumenggung uga darbe kewajiban. Kawula nglenggah ana ing pusaran negara yen tambah cacah jiwa, kowe kudune matur ora matur marang aku. Awit jebeng manah migatosaken negari wonten ing Parangkencana dene wonten Kamungan Parangkala. Iya. Gede pangapuranku marang saya. Ngantos kula mboten melu karo kula piyambak. Iki sing lupa anakmu. Nggih. Dene asmanipun Raden Sancaka. Jenenge Sanji. Nggih. Udakara pirang taun? Nggih. Kira-langkung 18 taun. Nek wis cara jago wis pantes piyambak. Dewasa. Ning nganti saiki kok durung ana pakabaran kentungan. Kula piyambak dereng nampi. Menapa pun keparengaken Mengko yen nganti pasewakan tak bubarke durung ana swaning pendopo, kowe sumusula. Oh nggih. Mati. Kula iki suwan. Wis pun anak kula. Jenengmu sapa? Kula Raden Sancaka. Yen ngono iki putramu. Nggih menika kekuaturaken menika. Kok gesek ya? Nggih, kados pundi? Ya sampun. Gesekipun kados pundi? Lho nek bapake kaya ngene, putrane kok kaya ngene. Benteng nggih. Sik kok bagus bapakne karo anake. Walik. Walik. Balik piye? Nggih. Ganteng anake ngono penjali. Keng tak karep iki biyen nalika sliramu sing umur 12 kuwi gagah piteksa cakra. Nggih, modo-modo. Bila saya kok agak-agak yen putra kakung iki memang. Inggih. Menika lho pakulitanipun kok nggih benteng. Nek kula kaya cau. Kuritan kira dari sebab. Ini kena digawe. Oh, sak menika nggih. Nek canom kuwi kudune ya Yesus. Yesus. Jawet kula nulodoi. Nggih. Nulodoi. Anu saja itu menawi srawung saben kemecap sinunggih nganti wajane ketok sinunggih esuk. Inggih. Menika mestipun kados sepundipun. Ibune mesti ayu nggih to. Narayu yen ana mung dia bagus. Inggih, nggih. Ngene ya, Sir. Iji sinu. Iki mau aku lagi rembukan suasana ing Parangkencana. Ya mergo kodhek perang kang durung ana rampungane. Manut ngendikane wong tuamu. Jare kuwi sing mutus saenggur. Leres. Lah cun piye kabul usalane? Pikantuk berkah dalem. Hah? Parangkencana sak menika tentrem. Parangkencana aman. Tiang-tiang Trajumas sami gendang saking Parangkencana. Wong Trajumas. Sing ngadepi kowe ijen apa nganggo ruang? Kula piyambakan kalih ayang-ayang kula. Wah, dasar katolikan simpul. Ayang-ayang. Aku tetep gumut. Mongko peranganing prajurit kang ngadeg Senopati kabeh padha kasuran mungsuh wong saka Trajumas. Lah kok kowe mung sawiji bisa ngundurake wong sak negara Trajumas? Lha apa kowe iki diwenehi pusaka bapakmu? Mboten nyatanipun kula mboten beto pusaka. Lah mula kuwi kowe nganggo pusaka apa? Kula namung ngangge jimat kula. Apa jenenge? Akeh yang Trajumas kula katangi. Layu. Pusakane sepele iki. Akeh. Ya Aki niku lak kalis. Ingkang setunggal keyetusane akeh kali maya. Kali maya. lah sing siji Ingkang setunggal akeh kali ngantru.
paling ngantruk. Ya, perkara jeneng ora sebab nyatane mung sakake bisa ngasorake musuh. Wiwit umur sekawan dosa dinten kula gembleng ngenani atose balung kanduling kulit. Ing mangkinipun saged dados brentengipun negari ing Parangkeca. Nyatane kaya Nyatane nggih saged. Joko Iki ingsun nelakake gedhening panarima kang tanpa pepindho. Merga mung sak kuwi, mung badan sawiji bisa ngasuke wong sak negara. Mula ing kene marang sapa kawula kang gedhe darmane, mbuh kuwi kawula kang ora dampi panungguan, luwe-luwe sliramu isih putrane ngayaka praja ing Parangkeca. Mula ing kene sliramu bakal tak paringi ganjaran. boten dalem sih. Menawi ngrebak perkawis ganjaran. Kula mundur mawon. Tegesipun kula makarya menika linambaran kanthi ikhlas lahir batin. Kula ngrumaosi putra Nayaka menawi kula saged madhangaken swasana menika nugraha menggeng kula. Kula boten ngalap ganjaran ikhlas inu. Darah prajurit Ngetokke luhuring atimu, luhuring budenmu, nggonmu adus keringet ngetok karosan, kena diarani sisik sembiri nyawamu totoane. Mereka wonten kula niati. Nanging kowe isih kipo-kipo nampa ganjaran saka Ratu Gustimu. Leres. Iki mujudaking satriya utama. watak wandane anak prajurit. Kene diurustani rame ing gawe, sepi ing pabrik. Nanging ngene saja. Nggih. Iki wis dadi pepunton. Yen kowe mau matur nggone makarya ora gegandang tumibaning peparing utawa ganjaran. Leres. Ingsun Ratu Narendra, apa kang tak ucapke kudu dumati. Mula tetepe sliramu kudu nampa ganjaran. Peparing sowan. Rumaos mupus lho. Mergo kowe durung ngerti ganjarane. Ajeng ganjaranipun menapa? Ganjarane kuwi dudu bondo donya. Nek bondo donya katemengkuan wis ana tak arani turah-turah alim pakuwah. Menawi mboten wujudipun bondo donya lajeng menapa? Menapa sih? Kula kok nggih rada ana tandha pitakon salebete manah kula Iki wujudake cangkriman. Nggih. Lah kake ya Injih pun paring dawuh Mas. pengajimu tak regani. Nek kowe tak meni sandangan suwe-suwe elek, nek perlu tok gegesan. Tak meni bondo katembungan sakeh. Iki sing kurut ganjaran sing tak trimake marang sliramu ora liya Putri Triman. Putri Triman. Liripun kados pundi sih? Putri kudu tok trima. Dewe putri ki mau putraku dhewe sing bakal tak ganjarke lan sliramu. Denayu Retno Wulan, putra dalem. Menengaken kula sagah. Kula sagah nampi sih. Sik, Kula purun lah kok malah grembyang. Jare mau nek nyambut gawe menika ngugemi sabda nandhalen. Peparing ratu wonten ing Parangkeca. Menawi kula tampik kirang prayogi. Awit menika boten bondo, wujudipun Putri Denayu Retno Wulan. Kula sagah dina ora ngajeni isih sagah sih. aku mau deg-degan. Mau niki nampik mboten sah kula mboten gegadang paring saking panjenengan ning bareng tumibane wanita kok. Lah nggih. Kaya wangsulan gageh-gageh sagah gagah. Anggenipun saged dipun dobel saged. Ya wong seneng. Yang suwan suwun. Iki aku lagi rembugan bakal peparing ganjaran kelawan kawula kang bisa nentremke negara Parangkeca. Nah, kok kowe nyelo-nyelo ki kok ya mengko
nyuwun pangapunten sinuwun. Dene kula suwan dianggep nyaruwe nanging kula badhe matur kedadosan anusipun parengalan prajurit. Salebetipun prajurit Parang Kencana ingkang dipun senopati lan Raden Sancaka majeng perang ing Trajumas. Kula kados Sancaka menika tandhange kados dene banteng ketaton. Mboten badhe mingguh, mboten wedi dipenepi prajurit Trajumas. Nanging pupuning perang sinuwun Raden Sancaka dipun tunggek kalian prajurit wanita. Dipun tligok kalian prajurit wanita. Mung bejane kok wonten Kaneman susun ing nami Permati. Kok boten Permati Sancaka pecah sehingga prajurit sampun wangsul sinuwun. Dados inggih wonten kene menika boten Sancaka nanging kedah Permati sinuwun. Apa kudu percaya marang atur? Nggih. Sapa sih? Kemareng matur Rama. Kula menika dados pasaksen. Kula mangertosi piyambak bilih ingkang nunduraken sedaya prajurit saking Trajumas menika nggih pawongan menika Permati. Piye pawongane? Rama. Permati. Betul. Lha sapa le? Kula Permati lho. Sing apik. Jeneng Kasmati nek kanggo Permati. Kaya ing wewayangan Permati Dewa Pandhawa. Sanaka kembang ali-ali wae jenenge. Nggih Arjuna. Mantun ature Rekyang Patih. Apa bener kowe kang bisa mundurke wong saka Trajumas? Kula iya. Boten. Apik wae sami pamen. Sing saged mundurke kula. Iki ngrembug bab peperangan. Nggon peparing klamasi Sancaka kowe nyelo-nyelo. Kowe pamer sing bisa mundurke wong Trajumas dudu Sancaka ning Permati bareng tak dangu wangsulane dekne mboten. Kuwi jane iki arep golek apa to, Tit? Permati, Gedeng keburu sengit iki. sing dangu kowe kuwi dudu sasaeng titah. Sing dangu Sang Prabu. Besik kowe matur bloko ora sabudi. Kuwi aja gawe rangkul. Lah nggih kula pun bloko to lho. Matur sing terus gampang. Nggih. Lagi ingsun waktu dimen tinggal rampung ben aku percaya apa bener aturing Gusti Patih. Boten to lho. Cecok sampe wae rada mulai. Oh, mbok menawi gelo. Kula nami ganjaran niku gelo ya. Nggih. Sakane itu mengko kok bakal dadi matune Sang Prabu wonten ing Parang Kencana. Gelo niku. Mati. Kowe aja wedi. Kowe matura critakno apa mula bukane kawit ing Bukasan. Ya. Kowe aja begini. Iki sing matur kersane ingsun kuwi parangka badal wakilku ya Ganja Irasu. Nah kok kowe dongane pendopo wangsulan boten sajane matur boten iki kok antang. Kula niku mboten mundurke tiyang Trajumas. Cecok. Ing kula niku nulungi tiyang gelut. Gelut. Nggih, sapa sing kok tulungi? Niki dak tiyange. Ya niki. Nggih leres sedikit lho. Raden Sancaka niku nggih ngakune niku anak bondo, putu dhuwit, ponakane Bang. Iku yang sugih Iki anakku. nggih. Anak itu mengko Kang Minoyo Brojo Widupa. Putra sampean. Walah. Sami cakrak. Lho, Nggih. Iki kowe ora ngundurke nanging kowe tetulung nalika Sancaka perang ditungkep njur kok tulungi. Nggih, kula nulungi tiyang gelut niki Raden Sancaka. Terus bar kuwi Kula niku rek nembe teng alas. Pados kajeng direncek
Kula niku krungu swara jeleh-jeleh, kula telesih, jebul kula sawang niku wonten tiyang gelut Raden Sancaka kalih prajurit saking Trajumas. Prajurit wanita kula wau ndara. Kula tulungi prajurit wanita kendhang. Ning Raden Sancaka niku sae kok ndara. Rene kula niku tetulung Raden Sancaka niku paring ganjaran kalih kula. Anakku ki blobok. Blokok son. Nulak bapake. Sumpah keparing. Rasa diaturno ganjarane. Nggih, iki dimen aku percaya maringi piye lan ganjarane wis apa, aku kepengin ngerti ning sing meragake dudu kowe. Lajeng Iso-iso tok gawe-gawe. nggih Kudu wong liya sing Iya, meragake. wis kok iki aku ganjaran kowe kahati kok. leres niku mengke didakwa kula mbateni Nah, rahayunipun nak wonten Ndoro Patih ingkang seksine Gusti Bupati. Nggih. Nek ngono dimen mantep aja sing kawegan sing meragake. Nek kowe pancen dadi seksi ben mantep piye kula bukane. Oh, nah. Paring ganjaran piye? Mas Lur, mari. Yayi Temenggung Bojo Ibu. Nggih kula. Keparang dalam Sang Prabu karben percaya aku bakal ngaturake gegambaran kaya dene sing ditindakake Raden Sancaka lan Permati tuladane. Nah, tuladane sing dadi Sancaka iki aku, Dadi anak kula. sing dadi Permati iki kowe. Sampeyan kok iki ngoten. Nah, Kok seneng. aku yang diberi aku dhewe. Gablak cetok ngoten. Ya, ngene. Iya, Le. Nggih. Nggih. Dodok ah. Boten ngaten kok. Dodok. Lho kok ya dadak. Kaya kodo ae. Permati. Sing klintu nganti nyateng. Wong ta. Belum. Permati. Iki. Sawangin sapa? Lho sampean gak Kakang Patih. Aku iki upamane dadi Raden Sancaka. Nggih. Nggih. Raden Sancaka. Permati, kula. Rening kowe gedhe darmola-bola. Monggo Raden Sancaka ya iki anake bondo. Putune dhuwit. Ponakane Bang Kikil. Bang BRI Kramatan niku lho. Ora BRI mau, Bang Kikil. Rene kuwi sing lungake bakal tak ganjar rena loro. Kalih loro. Siji kepel, loro kepyang. Nggih. Kula milih sing kepel niku. Kepal. Kepal Gusti. Gus. Kowe yen njaluk kan kepel wujuding kepel ya iki. Pasang budak. Pun 1000 klentu kok niku. Lah kaya muni kepal. Nggih sepisanan jebul kok klintu. Sing bener. Milih sing Ya kepyang. yo ngono. Kulo garap. Nggih. Luwih enak kepyang apa kepel? Kepyang apa Bae. Gun sak joge. Ganjar kepyang ya iki Permat. Lho padha ra kepenak iki lho. Ngono apa? Aku ki piye nomor 3 iki. Arek kesono. Kali-kali klintu sis tunggal meleh kok. Lho ijek ensen to. Permati. Iki malah ana ganjaran sing apa telu sing selawase ora iso lali. Wah, ini ada umum. Syaratnya tangane kudu ngaton, tutuhe mungo sing ombo. Wah, padahal dadak kanggo. Lho, Nggih.
Kuwi mung yo ngono. Tolong nggih ngaten lah. Tong. Tak tutuke manap. Yo, ora kaya dakya karo sono. Kan Enak selawasan ora iso lali kuwi. Eling terus. Ya. Nah, manut contoh. Ora manut kowe kan iki ae wong kodar. Ake Contoh. sing ngomong gimana? Ora ngomong. Patir kula niku. Keblablasan tenan. Oh, Pak. Sing ngomong. Yo iki ganjaran permati. Ampun. Ayo salah. Yang ngomong menika sing ngomong. Wah, contoh mawon. Contoh. Dadi totolan sak negara iki para betara. Tetane yo kuwi. Kacang. Kalau banyol. Dadi Sancaka le peparing kelan hormati ya sing tok pragake mak. Leres ini. Sancaka. Kuwi putraning prajurit pangkat itu. Lho kok ora tata krama babar pisan. Pira-pira kowe peparing. Kowe malah nginok. Siji tok tampek kaping pindho tok kecoy. Lho nyawamu kuwi rasane ragamu mergo saka merpati. Jadi nuwun kula ingkang lepat nuwun. Nek ngerti lho kok tok lakoni. Nuwun materi mboten karep kula dhewe. Lho nek dudu karepmu njur karepe sapa? Mboten sepentas nuwun. Sapa sing mitra patrakmu kaya ngono? Oh, lanang dalam saka pucuk ngebet daging waras. Ora toto beban segini, san yang siku. Nggih monggo. Golek perkara e. Kula nyuwun pangapunten nuwun. Kowe kudu iki matur nuwun. Aja duwe permati ki wong cilik. Dur tak anggap klilip. Ya kuwi disebul jur ilang aja. Kula nyuwun pangapunten nuwun. Yun pangapunten sipun. Sedaya kandang kabeh anak kula ing kirang prayu. Ya, bisa iki tak kepurune aja tok ambali meneh. Mboten nuwun. Mergo kuwi prajurit. Undang-undangamu Raden mergo anak itu mengkung. Eman-eman sesebutanmu Sancaka. Nanging perkawis ganjaran ya ajeng aja. Ini aku ora bakal mbaekake nggonmu tumajak. Ning gandeng iki sing ngakoni wong loro. Aku adil. Ning dudu aku sing nemtokke. Dimen putriku mengko sing milih ngantare kowe lan permati. Oke. Matur suwun sanget. Wicaksana saestu dari makan. Adil to sing Nggih, menika atur pratanake bilih Narendra Gung Binatara ben budi bawa leksa. bener to, Dik? Nggih. Ono putrimu ditimbali suwe-suwe. Yo nek ana kurang penere mergo kuwi sing ana ing dalaman tak timbali aja. Boten Romo. Seliramu tak timbali iki bisa madangke swasana. Kira ngene iki. Inji. Yo mergo sambung peperangan Prajumas lan Parang Kencono ora ana kampungane. Rama njur adik dhewe saiki. Marang sapa kang bisa ngasorke wong-wong saka Prajumas bakal tak ganjar sliramu. Sliramu kuwi pinangka putri Saibura. Kados ngaten Inji. Rama ora bisa mutuske calon sing nglakoni rak sliramu. Iki ing antaring Permati lan Sancaka pilih sing cocok ya kuwi mengko kang bakal tirudaning Saibura paring sapa.
Inji Rama, antawisipun Raden Sancaka dalah Permati. Rama sampun dipun keparengaken kula badhe aminiti ingkang milih. Paring Ji Rama. Tegane klambi ijo. Bejane sing ge bocok. Ya. Pareng Ji Bu. Aja nganti kliru yo nggih. Mboten. Pareng Ji Paman. Kang Mas. Raden Sancaka. Sabdo katimbalan dene. Coba demen aku bisa naliti tak atur jumeneng. Sak menika dene. Sendika. Pancen ora maido. Riyayine bagus. Piteksa. Gagah. Apa meneh nitih turungga katon cakrak tur wibawa. Kulite wae kuning nemu giring kaya masinate. Permati. Ayo ngadeka. Krungu kupengku. Itu nek anake bondo kudu duit jumeneng gandenge kulit kacang. Bocah desit ngadek. Lakane nduk sing ireng nduk. Raden Sancaka. Cinten ayu. Ben luwih pono saiki tak aturi lumaksana. Kula kedah lumaksana. Dites niki. Sendika dene. Rekmanipun nggih, Wa. Lakune kaya wong pikul wae. Lumaksana. Aku don sampeyan. Ya Semangati Mas semangat. Ora maido Raden Sancaka. Isi dene. Nek parengake lungguh dhisik ora. Sampun dipun pareng. Kaya mangkon. Sendika. Permati. Coba mlaku wae. nek Raden Sancaka lumaksana gandenge bocah desi mlaku alias ngedempel. Iya. Loh. Ma. Rama. Sen. Lakune tetep gagah aku. Kok ringi jejeg kabeh Dewang. Kayak sanggup, Pak. Ya. Arta 2.000 mangadi arta menika sakit menunggu brujung. Jadi, saya beriin bapakmu. Iya, aja seorang gitu. Ini lakumu ya benci. Lo kok tuh gawe-gawe mau? Semua diutus kalian buru-buru. Siapa, Pak? Kok gawe ini mau? Kowe dikongkon supaya mlaku kaya cacat. Iki. Kira-kira ki lek kowe golek rencas sedina ora entuk 2000 ya. Tenang, Sal. Ben. Kangge kula. Derluwur. Ya, sih. Kok? Jur karep opo? Non sewu sih. Kula keparing kalian Permati iku pelataran kula matur nuwun dene ingkang mitulungi anak kula. Ngono kupingmu ya. Permati. Kowe diwenehi duit supaya piye? Melampah kalau mau. Ben diaran cacat. Urung. Di aja salah tompo ale. Ora ngono aku kok. Wis. Aja dudul. Kok nek kowe kuwi karepe arep mulyake anakmu ning klinik. Aja kepindhone ya. Si botek sih. Apa?
banyu ngeleling semi kang putra. Sok-sok. Pelajengaken sira. Sapa yang menang wae. Raden Sancaka. Kula dinayu. Coba astamu. Kunci saken dawuh sepupu. Aduh, Rama. Astanipun Raden Sancaka alusipun kados bludru binesut. Boten maido piyayi Rama. Kendhanipun aremipun kok wangi sanget sira. Oh iki minyak kasturi. Ning aja nganggo nyunyur lho ya. Permati. Aduh. Wah, gandhanipun gandhane. Bener ra kewados. Lagi. Sewu sing tuwa. Ini kan toto jare kene. Gandane ulek-ulekan. Gandane bosok. Jebul basa wiguna ngentut. Dadi dudu permati. Mboten. Lho kok ijik wae nggonmu palangi si permati. Duit wis konangan. Bareng permati ditimbali putriku cegak kowe ngebok. Boten sengaja kok sinuwun. Wis dipet Kebangetan kok. Takane Pak Lele ke sore kok. Kacang. Aku tidak kelinaman Pak Lele ki bang tek 6. Ayah Ala ambune kaya iwak lele. Sarep ra kena Tekan iwak lele ambune. senengane kok ngleling semi kang putra wae. Iya ngono. Lah niki ngelak-ngelak tiyang. Ora jarang lho Ini Lele. dudu ambune permati. Ibome pamanmu. Oh, ngaten sira, Mo. Kok ngajengaken sira. Sik. Bisa keri. Ning golongan niru ning urut-urut. Coba tanganmu Permati. Aduh, Permati Mo. Kapale Mo. Gede-gede Mo, ageng-ageng. Nun sewu Ndoro Ayu. Niki lak malah dawah kaleresan. Kok bisa? Kapal kula gede-gede. Iya. Menawi panjenengan tindak turuni pesiar, mboten sah dadak nyewa kapal. Terus? Sekap numpak kapal kula. Itu bener lah goblok. Tangan mi kapal ora numpak kapal. Kulino modal jalan pacul. Oh kapal lho ndek kapal. Beri kapal tangan. Nuwun sewu. Mboten maido wong desa nggih, Mo. Kono-kono Permati. Oh goblok kalah. Jeneng Raden Sancaka. Iki dhewe. Permati. Jejer lawan Raden Sancaka. Malah mboten pasan jejerke apa. Pancen ora maido. Kalamun tulen jejer lawan aku dadi manten pancene sing patut kaya dene Raden Yo Sancaka. nggih mboten kula selahi. Piyayine Putihane pas. bagus, gagah piteksa, tur tanpa cacat. Iku kasunatan lho. Ora tok selahi. Mboten. Ya pancen kaya ngono kok Raden Sancaka. Nggih. Apa to Permati? Wong desa ambune apet, Wah, enak. mangane sego telo, Tinggi ning kloso. tinggi ning kloso. Lah, tetep kok. Mula kanthi Itu nek Raden Sancaka tetep mulya. pancen bener. Nggih. Mula kanthi kuwi sing tak pilih ora ana liya ya mung Permati. Lemu ngalem ngono Sancaka kena dereng entek amek kurang. Lek ya kok entekne sing tok pilih ki kok si Permati Jadi yang nyawangnya gua foto niki. Nggih. Yang bagus ya tetep Sancaka. Leres. Biarin Sancaka. Ya kok kowe pilih Permati? Mo, awet Kakang Permati menika bagus lho Romo. Kula bagus. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kakang Permati. Kok malah kudu
semaput bae. Nembe niki kula dialenggono bagus Wong lanang kok. Nggih. Iki pilihanmu iki. Inji. Ora gedon. Boten. Yen ana apa-apane aja diturun pola niku lho ya. Boten Rama. Ngeras pantes gaji manuk perut. Kandene kok kurang. Parenci Rama. Keparenci. Iya nggih. Ayo, Kakang Permati. Iya. Blapak kempus. Bako. Wong sak kowe kok dikalahke karo kulit kaca. Eleh. Mospro nggonku njuk atur ngersa dalem ingkang sinuwun. Tibake Ndara Putri ora milih marang kapun. Wis ora usah gayuh. Sing dhuwur Tetep ora trimo. ora trimo piye? Wulan tetep kudune dadi bojo kula. Lah nyatane wong sak mati. Nek Karena kula ngremati kula idoni ora wani munggane ndok. sing ngupoti kowe. Permati anggepen waktu sandunganmu singge ke pateni buak bangkene. Elek, kelakuan elek ngoten niku. Lho. Marai anak kok mateni wong. Lha iya, kowe kepen mukti ya? Wong kepen mukti kuwi mesti kudu ana pitukone. Wis rasa gayuh. Ora rasa gayuh budane. Wulan selawase mau daup. Piye? Hari sampean lah. Hari sampean pinter-pintere wong sak Palang Kencana. Lho. Ngambil pikiran saka politik, tukang ngapusi. Nek ora ana Kakang Pacil lan Kanjeng Pangeran, aku bisa ngramu iki perkara iki. Nyatane ngendi kok ya tak resik karo. Lah. Kowe sing salah. Kok salah. Perkara ngene ora bisa ngrampungi. Wis, golek-golek bakul-bakul. Janganan kono. Ana Pak Kiai. Dadak kepen ngangen putra ratu, ben dadi mantune ratu. Anak tumengku kon golek bakul janganan. Lah piye? Wong iki kalau tak tonjol-tonjolke, tak tonjol-tonjolke. Projo Sampe budidaya. budidaya piye? Dari pinter apa? Oh nyatane sekampungku karo dipacahi karo si Permati. Lah. Apa? Wis koyo kok bapak sebutul. Padha ae ora. Lho, gila. Jatahe sampean niku ah. Piye? Jatahe sampean. Lah aku nek lu tekan jamu. Ya gampang aja jamune. Apa? Sastra Jegilan. Salah kowe bilang. Padha penak itu penak. Oh, semeneng ae tok. Lho iki sapa iki? Sampe takoki ngono. Buka. Lho iki sapa? Bocah ndi? Bocah gunung. Jenengmu sapa? Telase. Sapa? Telase Rama. Rumah saku Sarisih Candayu iki Rama mau. Maratuwa. Sapa? Niki lho calon putu. Dadi wis weteng. Kempur. Gabreng mangan lho. Maksudnya? Mata peteng ora etung. Ya apik le. Aki ra iso rumangsa matu, ujug-ujug dhe putu. Wis saiki ra apa-apa ah. Iki ora apa-apa ah. Lho pripun iki janjine lho mau janjine. Janjine piye?
Jadine bulan iki ajeng dipek bojo. Ajeng diboyong teng mriki. Ya aku ki bapakne. Salam loro tua ta? Tumenggo Braja Wiguna. Lah pas. Iku putrane bagus. Nih. Gampang. Perkara kowe dadi bendone Raden Sancaka ki ning tangan. Lho iki anakku. Ngaten. Nanging ana pitukane. Pitukane napa? Kula niki mboten duwe napa-napa lho. Pitukane ora wujud banda donya, duit lan mas-masan yo. Mung tembung telung kecap. Tembung telung Iya. kecap. Kula kudu pripun? Kowe teko ing Taman Sari parang kedono. Dalah napa? Kowe tekan kono oleh ditakoni wong wedok sing ayu. Kowe ayu. Jenengmu sapa? Kula Telase. Kuwi ning ndi? Golek bojo kula. Bojomu sapa? Niku Raden Sancaka. Tak sampluk breweli kowe mah. Bojo kula Kakang Permati. Niku lak tinggal kula pun pinten-pinten sasi ngatos lek ponang bayi mboten mangsung. Permati. Rampung kuwi mulai kapan dadi mantune Braja Wiguna. Namung niku. Iya. Tembung niku lho. Iya. Nggih cacap. Hah? Wis apa? Kula Telase. Ya. Rene ngapa? Goleki bojo kula. Bojomu sapa? Permati. Mau niku nggih. Wis kok kuwi to. Terus dijodohke karo Iya. Betul wong tuaku jak ning ngene ketemu. Jadi nggih mau nggih pun. Lah niki menjang napa kula leh tentang. Wis saiki. Iya. Nyuwun sangu riyen ah, Mo. Sangu gampang. Napa? Dari jeneng sak. Sangune sayang apa? Sayang. Ya kono karo calonmu. Mana? Sampeyan wakili mawon. Piye? Kenapa? Ya jebul kajen. Wakili lah. Aku lho kon nyayang karo calon mantuku Telase. Nggih. Endahe pos ora wong katan lor. Ipun, Mas. Lah aku diarani tua-tuane kapok. Napa niku? Tua kapok ki dhuwur mabluk, ngisor ngamuk. Lah ngajak iki. Mboten buron. Ya ora puke. Ajeng tetapi wajib kok. Sangoni yakin. Nek ora gelem sampeyan ndang minggir lah. Iya. Anake njaluk sangu aja kok ning kono ae. Ayo. Ngono kon makili mok. Oke. Ya. Tanpa cara iki ora kelakon kok dadi wong Nek Telase kelakon. Jaluk ganjaran ya. Terus pripun? tukang siasat, sponsor politik, tukang ngapusi. Kanane pripun? Kanok lan suara. Maksudnya Nok lan akal. akal sing Bisik golek akal. kanane Cara siasat, cara begini to. Jebok. Agen nek tiba nang pendopo, marang ketok. Akan yo kata penjenengan. Ya ta? Kadu ditubruk simor. Iki kanan sing dadak. Mula kok tak pijul nang pendopo. Mumpung ora ana to. Sing kulino. Asik. Kowe iku simpanan wong wedok meteng. Nganggo sawi. Aku te dawa. Cendek. Iya. Nggih, kanca. Ngerti ta? Nggih. Kowe biyen nek mateni wong opamu sapi siji. Gandeng sing kok pateni iki wonge meteng. Kowe tak opahi sapi sak pedhete. Ki wati aja nganti umes. Rampung bacok, guwak ning ngene kali paras. Saiki, Arep nyuwun pamit.